Kok iso kok? Lolo garing. Aku jane ngomong aku rene ku. Kok kaya-kaya kok laras temen ya. Rene le. Wis nembang ora? Iso. Aku ya tak nembang ya, Pak. Kono lungguh kono sik. Wong dicepaki gamelan kok ngene kok ora gelem ora aku wis marah. Betul kan? Ampuh kamang. Kok nek rumahku nembang nek anu Pak. Rak nyemara. Bangun lho. Wis sembuh. Nek gadekke montor. Lah wis Pak. Saya suwe kok saya. Kok biyen iki tak waspadake kaya api-api kok kae. Saya sudah. Kan nembang apa? Aku kok nek kalah Bapak. Aku nembang loro. Wah, apik. Angel. Gumunku kaya ngene kok wong do trimo mulih turu. Greget ya ayo Pak ya. Mulih turu kaya bojone ki ayu ae kok. Nembang apa kuwi? Nembang loro. Padha sukane. Ning aku ora kok ngilo ora iso ora. Nek aku tak karo leren, Pak. Ya sing nembang. Ora kakangku jolo ae. Ojane sing. Tak wiwiti ki. Sing bayaran. Apa waranggonane siap? Kok telu. Lara. Larang ingkang ngati. Ayo. Kuno banget. Nganku kula dereng tekan. Niku tekan. Niku Mas Saidin sing saged. Oh iya. Apa Bayu? Sidene sami dereng mampu niki. Ketane arep penting bojonan. Ayo, Dik. Iso. Daripada aku iso Mas Bulog. Iso. Ayo, kok ngopo adikku Jalidin? Aja ping loro. Ya. Loro neka
ora kaya ingon. Ah iki sing cok kangelan ati bagian iki. Karang iki tak kandhani kanca ya. Iki kudu gareng iki. Lek muni barang kaya ngono kuwi lek halus-halus ora iso iki. Dadi Dik. Kowe kudu rada karo aja, Dik. Piye mau iki? Ayo mbak jaran kok. Tekan iki mau ngawali ya. Ra. Kalian di sini, ada. Wah, rasa halus banget. Nah, ayo pun. Ora kaya ingkang. Nganggo ketekel. Bareng kaya wis lakoni kabeh ati lara kang durung lakoni apik mukti karo suwe bejane wake lagun ala Pak. Petruk kon ini. Kok dene to. Wah. Kok kaya renes temen Kang gawe iki. Pak. Oke deh. Kowe isih ndek dhuwit apa ora? Ora aku iki tak adepi dhewe, Pak. Duwe ya meneng, ora ya. Apik. Apik ki Kang, apik. Ning saiki bujur ora perkara dhuwit ning kowe iki tembangan. Sumbut kalih gulumu iki dawa jajan. Oh iya. Wis mikir karo Kakak ya, ayo kok ora maju lan Pak. Ya tak delok. Petruk Pak. Heeh. Aku arep nembang laras wangi. Isa Pak. Ya isa-isane kan. Tintengke iki dhuwur lho. Tintingane saka 3 paling dhuwur. Rumambak wet kambe ana rondo matamu bisa menyang sendang ya terus ya Kang
medak medok nyangkeng mendong manuk podang amen sok neng apa gedeng nuju iwen kemundung Kyai Dudung Gadung lumayan ya kan? Iya biyoknya anakmu Gunel Anel Pak aku gemang di pondok sing kapitakan lumayan kaping latihan apa adimu Bagong oh lele dong Bagong rasa bisa pak ngalai wegah ya tersawiah ya ngono kuwi aku ki ya rombongan lho kowe gak ngopo le mumet aku pak hale ngopo romangsaku lah ku nyambut gawe ku ya wis temenanan kok butuhe cok ra cukup ya pak kowe nyambut gawe seminggu pirang dina aku ku pak pokoke Senin Selasa Rebo tekan Jumat ki tok prei wae ra urus wong saka Senin tekan Jumat kok prei kon cukup saka ngendi nek aku ra apa-apa Kak aku yang ketemu bojoku sing bojomu untung wae ya Lek iki jam piro Lek ayo sempuk kebangetan tenan ngopo to Pak aku cok mikirke para kanca-kanca ngopo ya karo tangale kok dopin sing mburi do karo ngaso nyerutup sik wis iki ngene ana gareng ketok
perkara Bagong ku melu. Aja ditinggal aku lho. Ora lah. Wah, iki. Wah, iki saka Pak Jogobaya. Wah, iki Jogobaya kuwi. Jogo iku apa ya? Ya Jogo. Iki nyuwun lagu Gadang. Wah. Iki ya kepiye wae pokoke. Mbah iki pokoke iki kok nek ngasih mburi kok ora nututi ya pokoke entan wae. Ora begadang. Piye? Matulus. Oh, siap wae. Ya. Dituruti jangan begadang sapa. Pelok